A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Babul masajidi utawi iki iku bab ing dalem mertelakaken pira-pira masjid. Masajid iku zamane masjid. Isim al, apakah isim makan, tempat sujud. Masjidun, masjidani, masajidu. Babul masajidi utawi iki iku bab ing dalam mertelakaken pira-pira masjid. An Aisyata qalat amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibina il masajidi fid dauri wa antunaddopa wa tutoyyaba. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawud wa Tirmidzi wa sahhaha irsalahu. An Aisyata saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngucap ya Aisyah ing lapad amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis merentah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bibina il masajidi kelawan ngebangune pira-pira masjid fidauri ing dalam umah wa antunadzofa lan arab yang taden bersihaken ya masjid watu toyaba lan arab yang tahden wangikaken iya masjid kudu dibersihi aja sampai kotor disapuni termasuk kon wangi masjid ku ya aja bau uyuh kayak enggak ya wonganan WC-ne parak para pendopo masjid jadi wala ya. Rawahu Ahmadu wa Abu Dawud wa Tirmidzi us ngriwayataken hadis sapa Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi wa sahhaha lan wis nyahehaken ya Imam At-Tirmidzi irsalahu ing mursale hadis. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngandika ya Abi Hurairah ing lapad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapad qatalallahu yahuda muga-muga ngelaknat sapa Allah al yahuda ing wong Yahudi. Qatalallahu yahuda muga-muga ngelaknat sapa Allah al yahuda ing wong Yahudi asal mana memerangi ngan sing dimaksud ngelaknat ittakhadhu sipate wong Yahudi kang ngedadekaken iya wong Yahudi kubura ambaihim ing pira-pira kuburane pira-pira ambiyaihim pira-pira nabine Yahudi masajida ing pira-pira masjid kuburan digawe masjid. Muttafaqun alaih iya hadis kan disebut iku muttafaq alaih iku pegawaian wong Yahudi kuburan para nabi dijadikaken apa masjid. Wajada muslimun lan wis nambahi sapa Imam Muslim ing lapad wan nasara lan pira-pira wong Nasrani dudu wong Yahudi wae sing dilaknat termasuk wong Nasrani kepada bae sing ngegawe kuburan para nabi dijadikan masjid. Walahuma min hadisi Aisyah radhiyallahu anha kanu idza mata fihimur rajulus shalihu banau ala qabrihi masjidan. Walahuma lan iku tetep kedua Imam Al-Bukhari lan Muslim min hadisi Aisyah saking hadise Aisyah radhiyallahu anha utawi lapad kanu idza mata fihimur rajulu ana iya
Yahudi. Ana iya Yahudi, kanu ana iya Yahudi ida mata ikut tatkala mati pihim ing dalam Yahudi ar-rajulu sholihu sapalanang kang soleh. Tegese nabi bana mangka ngebangun iya Yahudi ala qabrihi ing atase kuburane rajul soleh masjidan ing masjid. Wa fihi ulaika syararul khalqi. Wapi hilan iku tetap ing dalam hadis utawi lapad ulaika syararul khalqi utawi ika wong Yahudi syararul khalqi iku pang ala-alane makhluk. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala ba'atsan Nabi sallallahu alaihi wasallam khailan faja'at birajulin parabatuhu bisariyatin min sawaril masjidi. Al hadis muttafaqun alaih. Wa Nabi Hurairah lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngandika ya Abi Hurairah ing lapad bahasan Nabi sallallahu alaihi wasallam khailan wis ngutus sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam khailan ing tentara nunggang jaran. Jare bocah sekine mah ing prajurit berkuda. Pajaat mangka teka iya khailan birajulin kelawan ngegawa uang lanang tegese tawanan parobatuhu mangka naleni iya khailan hu ing si rajulin bisa riatin kelawan sesaka atawa tiang min sawaril masjidi saking pira-pira tiange masjid. Al hadisa maca sira ing hadis muttafaqun alaih iya hadis kan disebut iku muttafaq alaih. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam anna Umar marra bi Hassana yanshudu bil masjidi fala haba ilaihi faqala qad kuntu unshidu wa fihi man huwa khairum minka muttafaqun alaih. Wa anhu lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Umar satuhuna Sayyidina Umar marra iku lewat ya Umar bi Hassana ketemu kelawan Ki Hasan aran uang iku yanshudu hale keilangan iya Hasan maksud keilanganku gegelati barang sing ilang gegelati barang sing ilang fil masjidi ing dalam masjid palahida mangka ningali kelawan bendu iya Umar ko barang ngadelangaken Ki Hasan gegelati barang sing ilang ning jero masjid ko rupane rada sengit Sayyidina Umar ilaihi maring Ki Hasan faqala maka ngucap ya Hasan qad kuntu unsidu teman-teman ana isun unsidu iku nembangaken isun gegelatine seselabar ta premen buar-weru iku ngana mengharap seselabar barang di masjid mah sebenarnya mari menurut hukum mah orang bagus makanan ko kayak kekelangan barang sira model ini masjid mah dulu tempat seselabar barang sebenarnya mah wa fihi man huwa khairum minka wa fihi lan iku tetep ing dalam masjid wapi hilan iku tetep ing dalam masjid man utawi wong huwa kang utawi hiasiman khairun iku luwi becik mingka tunimbang saking sira muttafaqun alaih iya hadis yang disebut iku muttafaq alaih. Wa anhu radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man sami'a rajulan yanshudu dhallatan fil masjidi falyaqul la raddahallahu alaika fa innal masajida lam tubna lihada. Wa anhu lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala
ngucap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapad man sami'a rajulan utai sapa iku ngrungu iya siman rajulan ing wong lanang yan syudu kang gelati barang ilang ya si rajul yan suduko kang gelati barang ilang ya si rajul dolatan ing barang kang ilang dolah fil masjid ing dalam masjid ku seselabar barang gak gelati barang ning jero masjid paliyakul mangka becik ngucap ya siman ing lapad la raddahallahu alaika muga-muga orang ngebalikaken ha ing dolah sapa Allah alaika ing atas sesira ulama gak gelati barang kok malah didoakan ning kita mual kependak baja barangnya kok makon kok jawal makanan kalau mana wong sing glati barang di jero masjid omong makanan baik ulah raddahallahu alaika muga-mugi ora kependak barang sirako ning masjid makanan ku ya apa dasare fa innal masajid dalam tubna lihada mangka satune pira-pira masjid lam tubna iku den bangun ya masjid lihada kedua ikilah yan syudu masjid mah dudu di apaku dudu dibangun genah gegelati barang sing ilang kok masjid mah tempat ibadah anda kalau musira bisa mendak barang di masjid kayak apa mendak barang misalnya seselabar di masjid misalnya ini jabat tonggon nih mang kehilangan barang ora ya apa barangnya anu misalnya oh iki dudu iki mah selus berselabarakan sampai pirang tahun setahun kok ya iku mending jaba anaga dudu ning jero masjid rawahu muslimun us ngriwayataken hadis sampai Imam Muslim wa anhu sallallahu radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aitum man yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu lahu la arbahallahu tijaratika tijarataka wa anhu lan saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku ngucap ya Rasulullah ing lapad idza raaitum tatkalana ningali sira kabeh mayyabiu ing wong kang ngedol yasiman aw yabta'u atau tuku yasiman fil masjidin dalam masjid tegese apa jual beli ing dalam masjid pakulu mangkang ngucap sira lahu kedua siman ka ing lapad la arbahallahu tijarataka muga-muga orang nguntungaken sapa Allah tijarataka ing dagangan sira didoakan makanan sira muga-muga orang untung besira dagangnya oh iya jual beli ning jero masjid makanan ko doakan makanan ko aja mentang-mentang jual beli di masjid ngomongnya mudah-mudahan barokah ya oh orang bagus juga basir jual apa kok jual beli barang nih jero masjid malah kok didoakan makanan kok moga-moga orang mendak keuntungan sira tegas orang berkah sira dagangnya ke makanan kok rawahu Nasai wa Turmudi us ngriwayataken ing hadis apa Imam An-Nasai wa Turmudi lan Imam At-Turmudi wa hasanahu lan ngitung bagus ya Imam At-Turmudi hu ing hadis wa an Hakimin Ibni Hijamin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuqamul hududu fil masajidi lan saking Hakim bin Hijam radhiyallahu anhu qala ngandika ya Hakim ing lapad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapad la tuqamul hududu ora den jenengaken apa pira-pira had fil masajidi ing dalam pira-pira masjid kayak genah ngumumakan segala-gala ari masalah keduniawian mah aja dumumakan di jero masjid
makanan kayak apa maning misalnya anak penyelenggaraan sepak bola misalnya dia mau makan di masjid udah luar biasa itu mah ya itu ya sebenarnya mah termasuk ngomong makan masalah posyandu segala ikutnya masjid orang saking bagus ya masjid mah duduk kena tempat iku masjid mah kena tempat ibadah bokat arep mau makan di posyandu mah ya ning balai desa kudu nama konon RT ne kudu dua speaker RW ne kudu dua speaker kumakonon beme ente kudu mau makan apa sing duwe balita bayi umur di bawah 50 tahun misalnya ya silakan orang gue ya iku bener apa kok lamun rumah RT maning masjid mau laku tempat-tempat iku mah gana ngomong makan makanan kumah wala yustaqadu piha lan ora den gawe kisos apa pihak ing dalam masajid tempat ngisos gor bagus kudu ana ning jaba pelataran masjid. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud bisana din dhaifin ngriwayataken ing hadis apa Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud bisana din dhaifin kalawan sanad kang dhaif. Wa Aisyah radhiyallahu anha qalat usiba Sa'dun yaumal handaqi fadaraba alaihi Rasulullah. Wa Aisyah lan saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngucap ya Aisyah ing lapan usiba Sa'dun dan kenani musibah sapa ki Sa'ad yaumal handaqi ing dalam dinane perang Handak. Fadaraba mangka gawe atau mangka ngedadekaken alaihi ing atase Sa'ad Rasulullah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khaymatan ing umah cilik fil masjidi ing dalam masjid liyaudahu gerepon harap yang tangga dengok ya Rasul ho ing Sa'ad gah mingkori bin saking panggonan kang parek maksudnya ke mas supaya ngedengok kanjeng Nabi ku kerasa parek ning Sa'id go. Terus Sa'id mah termasuk pejuang fisabilillah. Sehingga digayakan apa? Digayakan umah cilik ning jero masjid ning kanjeng Nabi. Muttafaqun alaihi iya hadis yang disebut iku muttafaq alaih. Al muttafaq alaih fil hadis mattufiqa fil Bukhari wa Muslim. Wa anha lan saking Aisyah radhiyallahu anha qalat ngucapnya Aisyah ing lapad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasturuni wa ana anduru ilal habasati yal'abuna fil masjidi. Raaitu ningali isun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau di manane alima weruh isun ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasturuni hale nutupi ya Rasul ni ing isun wa ana anduru ilal habsah lan setune isun anduru iku ningali isun ilal habsah maring wong Ethiopia yal abuna hale dedolanan iya al habsah fil masjidi ing dalam masjid ke wong Habsah atau sikima wong Ethiopia kok lagi dedolanan ning jero masjid kok kemudian isun jero Siti Aisyah manjing ning jero masjid karo sapa karo Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul langsung nutupi mata isun supaya aja ngedeleng ning wong sing lagi dedolanan ku ning jero masjid go lagi jejorangan lagi tengah makanan ku jawal lama anak bocah ning jero masjid jejorangan dicegah aja meneng bae ya saran ku jawal ku nabu beduga ku sira ku yang golek ya masjid makan hendak bersama ya
tempat suci, tempat ibadah, aja sampai kena tempat jajorangan masjid mah. Al hadisa maca sira ing hadis ai iqra'il hadisa muttafaqun alaihi iya hadis iku muttafaq alaih. Wa anha radhiyallahu anha inna walidata saudaa kana laha khibaun fil masjidi pakana ta'tini patahaddasu indi. Wa anha lan saking Aisyah radhiyallahu anha anna walidah ing satuna nyi walidah sauda kana iku analah iku tetep kedua nyi walidah khibaun apa umah pada baik umah cilik fil masjidi dalam masjid pakanat mangka ana iya walidah tak tini iku teka iya walidah ni ingisun patahaddasu ay patatahaddasu anana tene narara asal iku dibuang siji tene patahaddasu mangka ngomong-ngomong atau ngobrol iya walidah indi ing dalam sandinge isun ngomong ala kadar moraga kumah al khabis al hadisna maca siraing hadis muttafaqun alaih iya hadis kan disebut iku muttafaq alaih. Wa Anasin radhiyallahu anhu qala ngandika ya Anas ing lapan qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapan al busaku fil masjidi khati'atun utawi ngiduh fil masjidi ing dalam masjid khati'atun iku kesalahan besar manjing lamun kita ngiduh di jero masjid. Aja sampai masjid kau nggak sirakan misalnya ngiduh ceplok be ning masjid iku haram iku hukum duraka iku. Termasuk sira ngedeleng kotor ning masjid ga. Siapa sing ngebersihaken? Ya wong sing ngedeleng kotor ku ya sing ngebersihaken marang ko. Aja ngongkon uang. Aja bocah. Ke ning masjid gana temblek. Ya. Ajang nyeluk bocah sing ngedeleng ku dheweke sing bersihaken kumokonan kok. Aja Mang Marta ki anak tembelek ning kene ki tolong bersihakan aja. Najan Mang Marta kok kau masjid ga. Ya. Sing ngedeleng kok kotor ning masjid ku iku sing apa sing ngebersihaken kok kotor kok. Wa kafaratuha dapnuha lan utawi penglebure khotiah dapnuha iku mendeme busak bilen ikine iduhe ko kemudian dikubur dipendem ya taren ko ya gareng enggak aja lo apa ngiduh sekeseden di jero masjid. Muttafaqun alayya hadis yang disebut iku muttafaq alaih. Wa anhu radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'atu hatta yatabahan nasu fil masajidi. Wa anhu lan saking Anas radhiyallahu anhu qala ngandika ya Anas ing lapad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapad la taqumu sa'atu Moala bakal jumeneng apa kiamat hatta yatabahan nasu mala-mala pegede-gede sapa manusia fil masajidi ing dalam pira-pira masjid. Maksudnya mah masjidnya ora kosong ake uang bae. Iku moal bakal jumeneng jare Nabi kiamat moal bakal jumeneng. Diundur terus. Lamun ning jero masjidku ake wong sing ibadah. Oh ya. Hari ini masjidnya cuman nabi buduk doang mah jawal atau misalnya ngendon turu ya iku mau duduk ngerameakan masjid disebut ya malik menyepetakan kiamat kayak nasi model-model bukan rumah hari ini konar turu doang masih mendingan nih rumah iya tah wajah masjid apa atau masjid niat nguyuh doang atau ngising doang orang yang saya nguyuh atau ngising mau balik maning oh ya
Akhrajahul khamsatu wis ngetokaken ing hadis sapa imam kang lelima illat Tirmidzi angin Imam At-Tirmidzi wa sahahahu Ibnu Huzaimah lan wis nyahihaken ing hadis sapa Ibnu Huzaimah. Wa Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma lan saking Ibnu Abbas muga ridho sapa Allah anhuma saking karana Abdullah lan Abbas. Kala ngandika ya Ibnu Abbas ing lapan kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngucap kang kaya arep ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapad ma umirtu bitas yidil masajidi ora den perintah isun bitas yidil masajidi kelawan ngeluhurakene pira-pira masjid. Waduh, jawal masjid jiga ordi kon Kanjeng Nabi gah arep dur masjid iku. Masjid kita dhuwur ora wal semono kumal. Hah? Dhuwur ya. Cendapit nah. Masjid pada duhur penghuninya kosong. Aduh, lebakon aku sapi yang bertanggung jawab jawal lebakon masyarakat. Nah, masjid bagus-bagus sementara singi sini melaka. Oh, kayak akhrajahu Abu Dawud wis ngetokaken ing hadis apa Imam Abu Dawud wa sahahahu Ibnu Hibban lan wis nyahihaken ing hadis apa Ibnu Hibban kecuali ya alasannya karena emang ora ketampung jamaah ben ora apa-apa. Hari misalnya genapa sahur mah masjid apa bagus-bagus. Oh, iku mah niatnya sajen nih ya, gaya masjid deh. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uridat alayya ujura ummati hattal qadatu yukhrijuhar rajulu minal masjidi lan saking Anas radhiyallahu anhu qala ngandika ya Anas ing lapad kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wis ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapad uridat alayya ujura ummati den pentokaken atawa den tingalaken alayya ing atase isun ujura ummati ing pira-pira ganjarane umat isun hatal qadatu malah ganjaran ngilangaken najis qadat mah kokotor tah malah ganjaran ngilangaken kokotor yukhrijuha kang ngetokaken ha ing qadat ar-rajulu sapa wong lanang minal masjidi saking masjid ku besok engko dipentokaken dilengaken ning Kanjeng Nabi umat andika Muhammad go apaku ganjaran-ganjarane go termasuk sampai uang sing ngebersihaken kokotor ing masjid ku ganjarane ku dilengaken ning Kanjeng Nabi matak lamun anak kokotor ning masjid gonya buru-buru dibuang ko aja ngongkon wong lian lebaiku ma'arab sapa ta arep kiai atau ustad atau sapa bae begitu ngedeleng najis ning masjid buang ana dewek. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi lan wis ngriwayataken ing hadis Abu Dawud sapa Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam At-Tirmidzi wastaghrabahu lan ngitung gorib lan ngitung aheng iya Imam At-Tirmidzi hu ing hadis wa sahahahu lan wis nyahihaken ing hadis Ibnu Huzaimah sapa Ibnu Huzaimah wa Nabi Qatadah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlisu hatta yusalliya rak'ataini
Wa Nabi Qatadah lan saking Abi Qatadah radhiyallahu anhu qala ngandika ya Abi Qatadah ing lapat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapat idza dakhala ahadukumul masjidah tatkalane manjing sapa salah siji nira kabeh al masjidah ing masjid pala yajlisu mangka ora dodok ya si ahad mangka ora kena dodok ya si ahad hatta yusalliya malam-malam salat ya si ahad rakaataini ing rakaat. Lamun kita tekaning masjid gah ya aja dodok buru-buru ngelakoni salat rong rakaat sing disebut salat tahiyatul masjid. Aja tekaning masjid ngobrol dikit setelah ngobrol tembane ngelakoni salat. Salat dikit tembane apa ya jangan ngobrol sebenarnya masjid mah ya orang ngobrol duraka kemana ngobrol masalah dunia aja ngobrol di sawah di masjid mah jawal aja ngobrol di keuntungan dagang pahala kita dilebur jika itu. Muttafaqun alaih, iya hadis kang disebut iku muttafaq alaih.